Yuk com monggo dipun laras dipun dalagan injih menika para buta saking Bayu Jaya Manunggal.
Pelacor, pelacor. Tutuke kurang banter. Baca tuh ya. Awas baca tuh. Waktu oleh, waktu oleh. Awas le. Ra ono ribet ku piye le. Direm le, direm. Ditutut sing apik le, ditutut. Nah. Awas, alah. Kebanteren le. Mesakno. Sirah kuning di mau. Iji tememplek, Mbah. Sirahe sing kandel. Ijele. Nggih, aman. Oh, iya. Aman. Bocah cok kebangetan. Bocah do kurang ajar. Ayo, Mbah, maju. Nah. Iko ning ndi? Hop. Mbak Datuk, sing kadoan kesasar we kapiran balik. Oh, aku kon maju. Maju kadoan. Kadoan. Oh, iya. Balik. Dado. Ayo Mbak Datuk balik. Balik. Awas le. Awas kobong. Awas Datuk. Kobongan. Ngobong le. Awas Mbah sarungmu kobong. Ngobong. Ora ngono to, Mbah putumu iki ndeweki apa? Ora ngono. Iso nang kene iso ana poging barang. Masa nang kene ana DB. Ono kene ya ora ana DB kok. Kobong. Syukur ora iso mandek urip terus. Lah iku kok gedange mateng kabeh. Aja diobong ya le. Iso do perang kok iso do ngetokno mbang api. Utut ndi utute? Utut apa? Utut semono gedene metune keluk. Panas le panas. Bar kobong dah. Iya. Wis bar kobong kok iso do dimut. Panas. Ora ngono. Talange bocor. Ring ndi? Jantenan. Kowe iku anjen dah. Madhep ring ndi?
Madepe kleru. Ning ndi? Iko madep ngiri, muter. Nah, lempeng rono, syutinge ning kono. Syutinge no obat. Oh. Rega pira le pitinge le? Deng, Dalem. pitinge rega pira? Dok tuku apa kowe nyewa maksude kok rego. Ora, iku mau kan pitinge rega pira aku ngono. Oh, kae. Mbok wis anjen ngono kae wis anjen jan ora. Piye? Ora padha mbek aku. Lah iya. Lah iya sing nyuting ndung ditutupi kok sumpet nobet lamuk re. Lah iya. Ayo kok iso nopo Irunge kae bolong. Nang kene iki aman-aman wae kok ya sehat kabeh kok. Nduk. Lah iya. Ada wae poking nang kene ya mulek. Mbah minggir. Oratan Mbah minggir, Pol minggir. Minggir. Alah. Le. Keblegong, Mbah. Blegong. Lah iya. Jane sing keblegong mobile mau kok. Soale iki ratan, Mbah, mulane ya hati-hati. Nah, lah sing apik. Lah. Le. Bocok. Wis ndok kon linggih ngendi to le, mbok dipundhutno kursi. Mesakno wong tuwa kok. Putu jandok kurang ajar. Dipuno lungguh sing kon mara bareng mara ya dilunggake ning ngisor. Apa neh? Ndok kon ngopo neh? Iso malah pedo sikati. Apa meneh, Ndok? Alah. Mbok ajur. Wis. Itu kok. Wis ajur. Wong tuwa ya nang kuwi. Alah. Malah mledok. Oh iya. Kayak kok awas pantile ning kono. Le. Ora wong tuwa mbok anggap. Ya wong urip iso ndok pompo lek ngono ndok mumbul. Ora ngono to, Deng. Mulang-mulangamu kaya ngene ya, Deng. Mboten mulang. Lah niku ya putune jenengan dhewe kok. Lah iya bareng kuwi ra coba. Iya do kurang ajar. Jan tenan. Heeh. Lungguh. Iku ndok tengah ratan lho, Mbak, hati-hati lho. Iku ndok. Sakun sik. Awas. Kok ya wis ajur, ndok tatap no cagak. Wis dorak genah. Aku mah nek nawar kowe. Heeh. Rada nisih sing kepenak, Mbah. Ndok kurang ajar. Bocah dok kurang ajar. Lho. Kok wis montang-manting lungguh lah. Tak lungguh kene wae. Lungguh kono. Gusti. Aspal lho le lara. Le. Kualik ngangkat kok iso. Nah, sing apik ning ngangkat. Nah. Dulu. Kualik madepe keliru. Kualik. Alah. Nek iso ngono begagak kaya numpak pit iki. Deng. Pripun? Sing salah iki lek lungguh apa kursine sithik. Yo ketoke ya ngono. Mosok lungguhe ngono. Iki diwalik iki lungguhe. Ya sing lungguh sing diwalik. Walah, ora dadi nek iku ora dadi. Piye, Deng? Ora dadi kesogrok le. Oh, aja disogrok. Kurang ajar. Oji kanggo. Ora dadi. Ora sedeng le. Ora sedeng. Sing ambek. Aduh ya le. Sampeyan niku pun tuwek iso nderek mulane dadi beda karo mutumu. Lah aku mau dipenging ning omah kok le. Ayo penging nang omah ndung mangkat. Ya ora aku lunga ndungan. Ngojek nawa mlampah niku wau. Iya. Oh tekan kene aku lali menggoke mau men. Angger lurus bareng menggok.
Kok ana tratake utratake kok ora ana anu ora ana wonge ana Sing kono iki korsine. bar kematian. Lah iya. Iya, kliru kuwi. Lah aku muni janure kuning ning ndi aku. Ora ana. Ora ana. Ora ana klopo saiki pisan. Aku ndung lenger-lenger ning kono mau le. Ning isor wit. Iya. Heeh, takon. Heeh. Dung aku nuntun kebokku mau tak tuntun meneh. Kebune sapa neh? Kebokku tak cancang ning rambutan mau. Ora ngelih, ora ada pakani. Ambah. Yo, kebokku ning rambutan biono yo. Biki apa? Aduh, Apa neh? aduh. Lho, Le, aduh. lho kok iso ngono? Le. Oh, artine nek disogok iso ngono. Aduh. Alah. Iku Apa ya le? nyogrok. Linggih. Le. Putu kuning kene iki sunat. Heeh. Nggih. Alah, alah Gusti, wis tale, wis marem. Di Maradi. Di Manrati. Jantenan. Manradi guyu wonge. Ndang Manradi ku sing endi kok iso ana pemain kok. Halo. Sing endi ana Manradi? Sing mleteti anu kuwi sih. Sing mleti apa? Lah iya sing mleteti lho. Sore kok. Iya sing gemboki karbot iki lho. Ha, ya wis ana kasibot ya lah. Awas, kalafir. Lho, Mbah. Lah kok iso metu ning mengkono to, Mbah? Iku gawanmu kok ngalas mau to? Oh, sebol e. Iku ya katutan sampean iku kok ngalas mau. Lak ne tekan kene disia-sia. Ya tekan kene iso jerit-jerit. Ngono kok ora dibuak go apa ta? Di gubak wae sing jerit-jerit kurang ajar. Lah iya. Nah iya, Mang Di ku apa marai? Nah. Lho, Mbah, ije melu. Nang burimu iku njaluk gendong. Oh, tak japanane lho. Kandhani, Mbah. Wong solo. Aku ora solowong iki donga piye? Malah nemen. Ngono ngepro sirah. Cah kurang ajar. Ya Manradi kuwi mau melu kok, Mbah. Oh, melu. Melu ning burimu. Di Heeh. Manradi. Nah, kandhani. Minggir ya Le ya. Minggir. Aja melu aku. Wis. Aku Apa neh? Gedrok lemah ping 3 ke minggir. Lho. Bisa entuk mengkono iku wae sapa neh? Walah alah malah ndok gawe kethek oglek. Aduh. Ayo. Wes. Alah persis, Mbah, iki ra dadi. Iki kok tekan omah diamuk bojone le, delokno YouTube malah karo bojone mung ngene. Ais, kok kurang ajar. Muni, Mbah. Kok diamuk bojone, karo taleni gulune. Salah. Wis tawakno kono tawakno sih. Wis remuk. Iya. Salah. Wah, ya wis. Gara-gara Manradi. Si Yongki pergi ke pasar. Le. Wis mandek. Engko ora lebar mengko. Le. Iki engko isih ngiring barang ya Le. Hah? Jan, iku lemu njaluk kondi to Le. Oh. Lampuh. Apa meneh? Gantel. Banggok kabilator. Alah, banggok Le. Aduh Le. Gantel le. Ganggok Le. Kalau lateraken ya menika Racandra. Persiapan akan dipun tumbakan arupi burung Raja Wali. Iso kaya kodhok engkung. Le. Ya.
Le mene le. Putuku jenenge sapa mau, Deng? Chandra. Oh, Dek Chandra. Mene le. Iki tak tumbake. Singa laut. Kae Kang Dul kae, mosok sing sunat Kang Dul lho. Adi Kang Dul sing morong apa? Wong Kang Dul bar sunat, Mbah. Rupane kok kaya padha Kang Dul apa ponakmu ya? oh, penakane le. Oh, adimu. Oh, ponakan. Iya layak kok digawe rame Pak nini ngono. Ngene balaku nini ngono. Nah, iya. Iya. Heeh. Golekne lungguhan nih. Ya. Adik Chandra lungguh. Terus burung Raja Wali. Hah? Wes awet mau. Ya wes. Iki manuke iki ijik anyar, Mbah. Oh. Hati-hati. Maneh anyar. Ele. Mangke nek sing sunat ditekoki sik. Nek nekoki kuwi. Wani sunat meneh kuwi. Lho sik lah lungguh sik. Lungguh. Lungguh sik, sungguh. Wis katoki, Mbah. Cak saiki ra iso basa Jawa lho, Mbah. Iya, dikokne katoke le. Hah? Ayo, dikokne katoke. Ya ditekoki sik. Dikatoki. Oh iya dikatoki. Oh ditanya. Iya. Anak siapa mau kemana? Nah, iku cocok bar mangan roti kok iso apal. Jenengmu siapa le? Oh, namanya siapa? Gitu tuh, Mbah. Ya tak takoni gentenan akoi, tak takoni kok ora pati. Ayo Mbak Dato. Iku sapa nek? Lho, sing sunat yo ora Kang Dul. Wis tak omongi kok yo Kang sunat, malah sing sunat malah Kang Dul. Piro-piro ora tegono pindho limo le. Lah iya, ya ambek yo ora tedas wong wis tuwek. Dilandiske watu. Gathok-gathok. Ayo. Sing sapa? Kang Dul ra iso ngadeg. Dijunjat. Ayo ditakoni Mbah. Namanya siapa cucuku? Gak tahu. Duh. Namanya gak tahu. Jebule iso dagel malah. Oh lah iya. Ya wes. Iki ya obat tato diteruske. Taunya mama? Loh, ditanya nggak tahu tahunya mama? Udah dimasak. Oh, udah dimasak. Ale, jenengmu sapa? Sapa? Le, jainya kita yo wedi karo bae wis jan. Bajar. Duh, lha kok malah wah iki padha. Lah iki malah luwih nemen iki. Alah. M Muhammad Halim. Muhammad Halim. Ya Dimas Yanto monin di mau. Jengene. Ya takoni kowe le. Dek, keparing asma sinten nggih? Singo. Lho. Wes
Oh, bahasa Inggris. Dik, namine sinten nggih? Kapiran iki. Bu, pun jenengan sangoni napa dereng Bu niki Bu? Alah padune rayu. Kadosnya kok minder, dereng enten sangune. Ah, ayo. Mandra. Ganteng sing ngene kok. Padha aku. Ayo Mbak Datu disiapke yo. Monggo, Mbak Datu. Permainane. Ayo. Ayo le kae singa laut apa Raja Wali. Kowe pengen singa laute apa Raja Waline le? Tumpakmu, milih numpak. Burung Raja Milih. Wali. Oh, njaluk Raja Wali. Oh, Raja Wali. Raja Wali. Tapi hati-hati Mbak, manuke anyar lho iku lho. Oh, mane anyar. Aja nggo nyacak dhisik ya le ya. Kurang ajar. Maksude nyacak ki lho numpak manuk sing hati-hati. Iya, mulane hati-hati nggone numpak. Lah iya. Lah iya. Manuke sapa? Iya golek sing jembar. Ayo Lakono. lagune no, lagune dicawesno. Iki kanca-kancane akeh tenan iki. Lah iya gawanen kae pikulane. Kalau terakhir diajeng Rena. Rena dulu apa Eva? Rena. Eva.